Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib turja safa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hadratil mukarramin, dumateng para alim, para ulama, para habaib ingkang rawuh wonten majelis menika, mugi-mugi nambahi keberkahan dhateng kula panjenengan sedaya. Amin. Khususipun para ulama ingkang boten saged kawula sebat satu persatu, wonten kathah utaminipun wabil khusus panjenenganipun Ibu Nyai Nikmah, panjenenganipun Gus Robit, panjenenganipun para kiai ingkang wonten mriki panggenan, khususipun juga Profesor Dr. Kiai Haji Maskuri Bakri, Rektor Unisma Malang. Penceramah berikutnya inggih menika Kiai Muhammad Siddiq Soleh saking Pasuruan ingkang sampun rawuh, ugi Yai Nur Sotik saking Banyuwangi, lan sedaya jamaah An-Nadhiriyah, mugi-mugi sedayanipun sami sehat nggih. Tak dongakno sehat lahir batin. Panjenengan sing rumaos sumuk dina niki sok bakale dipun paringi adem teng akhirat. Sakniki nek sumuk jenengan kipas-kipas ora apa-apa. Jenengan nek luwe dahara. Jenengan nek sumpek tulung dilebokno ning jero ati, diobati kanthi didikiri, muga-muga kondure mengke, sing galaune, sing sumpeke, sing susahe ilang diganti bunga. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah, pada kesempatan pagi menjelang siang ini kula kalih panjenengan saged hadir dalam rangka Qol Akbar panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Nasih bin Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan. Mugi-mugi kerawuhanipun panjenengan niki dados seksi teng donya maupun mengke seksi teng akhirat. Hadirin wal hadir rahimakumullah, ngekholi beliaunya kados mekaten niki, sing jelas nomor setunggal majelis niki kathah Fatihah. Niki wau diwaos kuwatah Fatihah. Banyak setiap ulama yang disebut, bahkan orang-orang yang telah wafat yang dikumpulkan lewat tulisan panjenengan niku wau nggih pun disebut.
semua ulama yang tertulis yang telah disebut, seluruh almarhum almarhumah panjenengan yang telah disebut oleh para santri maupun kita semuanya, tentunya semua mendapatkan suratul Fatihah. Dan apa yang panjenengan baca ini, sadar maupun nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki muga-muga sing wonten kabele nyambung terus nggih. Amin. Jenengan bahagia napa mboten? Mik niki mati, mik niki murid, bahagia napa mboten? Lega napa mboten? Nggih, alhamdulillah. Wis Mas Yontek mik pitu ora apa-apa nggih. Heeh. Pokok tetep niate wis ngaji insyaallah ditampi jenengan zahir batin amin. Kula ulangi malih, kula kali panjenengan pagi menjelang siang ini Masya Allah diajarkan untuk sering membaca surat Al-Fatihah. Dan almarhumah kita khususnya panjenenganipun Romo Ki Haji Nasih insya Allah barokahipun kula kali panjenengan sami hadir teng mriki majelis kebek barokah Fatihah mangke lumeber soale beliaunipun niku koyok-koyok nampi suratul Fatihah wis koyok-koyok bendino awake dhewe gurung mesti nampa Fatihah bendino. Akhire rawuhe panjenengan kali kawula niki nggo bakal angsal luberene barokah ngalap barokah khol niki nggih. Nomor kali tiang niku menawi dikholi pasti tiang niku piyantun ingkang soleh, ingkang sae. Makanya mboten wonten ceritane sing dikholi niku wong sing mboten sae. Mesti tiange sae. Allahumma sholli ala Muhammad.
Allahumma sholli ala Muhammad. Pun. Allahumma sholli ala Muhammad. Salajengipun para hadirin ingkang kawula mulyakaken, wonten setunggalipun kitab dipun sampaiaken ana 5 golongan. Kula kalih panjenengan niki menawi beliau-beliaunya niku wafat, kula kalih panjenengan niki patut untuk bersedih. Nek panjenengan kalih kawula niki mboten nangis, mboten sedih maring wong 5 niki sing wafat, kula kalih panjenengan bakal rugi. Sinten niku? Nomor setunggal muallimul Quran, wong sing mulang ngaji, wong sing mulang alibakta, wong sing mulang huruf hijaiyah mulai awal jenengan saged kados mekaten. Kula yakin panjenengan niki mesti gadah guru ngaji. Dadi aja sampai ngelalekno guru ngaji. Senaosa panjenengan wis dadi wong sukses, guru-guru sing mulang alibakta niku penting sangat. Makanya nek wonten guru Quran wafat, kula kalih panjenengan kirim Fatihah, mari ngoten terus kemudian nggih sedih karena beliau-beliaulah yang menjadikan sebab kula kalih panjenengan pinter, alim, duwe anake soleh, anake solehah, terus iso didongani kanthi membaca surat Al-Fatihah. Sing nomor kalih, sing wafat kula kalih panjenengan kudune sedih. Sinten niki? Inggih menika seorang yang pemberani, sing gagah pemberani. Utaminipun seperti halnya orang yang menegakkan perkara hak, dan kemudian beliaunya wafat, kula kalih panjenengan pun niku patut untuk bersedih. Yang ketiga, Al-Ghaniyul Karim, yaiku sinten? Wong sugih sing loman. Soale wong sugih nek loman niku mbayani. Oleh karena itu kula kalih panjenengan sing rawuh teng mriki tak dongakno barokah khol sugih kabeh. Putra putrine dadi Pak Yai, dadi Bu Nyai kabeh. Heeh. Tapi nek dadi kabeh sapa santrine? Lah sugih iku ana loro. Ana sugih lahir, ana sugih batin. Ana wong niku diparingi sugih lahir, sugih ra karu-karuan. Duwe omah, duwe tanah, duwe mobil, tapi batine ora pernah puas terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Niku berarti atine konslet. Oleh karena itu kula kalih panjenengan kepingine nek saged sugih lahir, sugih batin. Sugih tanpa bondo, digdaya tanpa aji, trimah mawi pasrah sepi pamrih tebih ajre. Langgeng tanpa susah, tanpa seneng, anteng manteng sugeng jeneng. Wong niku nek kepengen sugeng jeneng, harum namanya, ya kudune atine niku ya sugih, sugih pangapurane, loman pangapurane. Ya terus kemudian ya napa lahire nek duwe apa-apa, aja sampai kemudian lali karo tanggane, lali karo koncone. Ngeten iki nek nggawa bontot luwih akeh, tulung tolehen kancamu sing bolak-balik panggas liat sriyut iku lho. Aja malah mbok bisiki bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Engko tambah sak ngilere niku. Nek jenengan nggawa bontot kok ketok akeh, tulung ya sampean paringi ben melu seneng, nggih.
Wis sumuk padha-padha sumuke kaya ngeten kok malah mbok pulasara. Wis ngantuk-ngantuk malah mbok foto, malah mbok sebarno koncone. Ya Allah, mantuk. Ngantuke lah kok kaya macan ngene lho. Ngene kan gregetno, mboten angsal nggih? Mboten angsal. Wis. Nomor 3 niku nek enek wong sugih loman kok sedo, kula jenengan kudu sedih. Nek nomor 4, kalau ada orang yang alim, al-alim, al-amal, yaitu orang yang melaksanakan, mengamalkan ilmunya, yaitu ulama. Nek sedo kula kali panjenengan sami, nggih kedah sedih. Kula kemutan Gus Dur wafat, wonten tiang niku uyel-uyelan tengah jengipun pondok beliaunya. Sampai-sampai enek sing dijongkrokno kecemplung kali ngarepe pondok. Marno ditangkleti. Loh, kok sampean rewangi koyok ngeten iki lho. Sampean kok ya tambah seneng ora susah blas. Kena apa sampean? Kok iso sampai teko kene adoh-adoh? Kula mboten kepengin dicatet dadi wong munafik sebab nek enek ulama sedo, nek enek wong alim sing ngamalno ilmune sedo. Kula mboten sedih, kula mboten nangis, kula mboten maca Fatihah. Kula wedi kula niki termasuk golonganipun tiyang munafik. Lho, ngoten nggih. Niki insyaallah sing rawuh teng mriki majelis mboten wonten tiyang sing munafik. Amin. Dan sing kelima niki nek enek piyantun ingkang dados pemimpin sing adil, lalu kemudian beliaunya itu sedo, kula kali panjenengan nggih sami, kula kali panjenengan kudune susah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin wal hadir rahimakumullah. Gangsal niku wau apal napa mboten? Diapalno nggih. Pokok wonten tiang golongan gangsal sing wafat, kula kali panjenengan kudune sedih, mendel sekejap, lalu membacakan surat Al-Fatihah. Nggih, sinten niku? Muallimul Quran, wong sing mulang ngaji. Nomor 2 wong sing pemberani, nomor 3 wong sing sugih tur loman, nomor 4 wong alim sing ngamalno ilmune, nomor 5 inggih menika pemimpin sing adil. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, ya subhani judlana bin nurani bil wali qutbi rabbani Syekh Abdul Qadir Al Jailani. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Maulana ya Maulana ya sami du'ana bi khurmah Nabiil Mustafa taqabbal du'ana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin wal hadir rahimakumullah. Berikutnya inggih menika panjenengan jamaah An-Nadhiriyah, muga-muga kula nderek ndongaaken panjenengan istiqomah ila yaumil qiyamah. Jamaah An-Nadhiriyah terus berkembang, makmur, jaya selalu. Oleh karena itu di peringatan HUT-nya yang ke-26 niki nyuwun sewu ngapunten, panjenengan kali kawula niki monggo ditancapkan dalam diri maupun hati kita sedaya. Krana napa? Sebab majelisan solawatan jamaah An-Nadhiriyah niki saged kuat nek wonten gangsal perkara.
Napa niku? Siji ana niat temenanan. Jenengan rawuh teng mriki majelis niat ngaji napa mboten? Menawi niat ngaji mengke bakal dadi wong sing aji. Wong niku nek niat ngaji pokok saka omahe niat ngaji, aja sampe ndugi panggenan ngaji ngrasani sing ngaji. Soale wong ngaji ku ora oleh ngrasani. Pun. Oleh karena itu jenengan kudu duweni niat sing temen. Niat sing temen niku inggih menika utlubul istiqomah nggih wala tatlubul karomah, aja golek karomah tetapi golek istiqomah. Panjenengan donga ya saged Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan taj'aluna bihal istiqomah tatba'uhal karomah. Niku digawe donga. Nek mboten ngoten Allahumma rzuqnal istiqomah ya kenek. Nek ora iso donga ngeten ya Allah kula donga persis kaya wong sing ceramah Al-Fatihah ya kenek. Wong ki nek niat temenanan gak gampang ngolah ngalih. Enek wong iki lagi diceramahi titik mlaku rono ditakoki ning ndi yu pipis tapi gak balik. Kuwi jenenge ngolah ngalih mboten istiqomah. Deloken ibu-ibu sing istiqomah niku kuat mesti gendong anak ya. Ape menawa putra malah anak ngono beh kalah karo mama iki. Lho, nggih saestu. Jenenge maesan niku lho dikrikiti rayap iso entek barokah istiqomah. Makanya wong kok gelem istiqomah engko bakale angsal husnul khotimah, bakale angsal karomah, bakale rezekine halal barokah, bakale anak putune ditata kali Gusti Allah. Nek pancen putrane panjenengan dina iki dereng soleh, insyaallah putune enek sing soleh. Ngoten. Makanya kula suwun mengke nggih kondur kok panjenengan si ana banyu putihe jenengan pas mulih terus sebulno mandi karmu, ramandi karmu Al-Fatihah. Terus diombekno putrane, diombekno karo bapake. Insyaallah sapa ngerti mandi. Ngoten. Wes sing kedua sing garai jamaah Nadiriyah niki kuat istiqomah ila yaumil qiyamah napa niku mesti ana wong loman. Nek gak ana wong loman gak mungkin iso istiqomah. Iso terus menerus. Ngoten lho. Mesti enek wong sing loman. Buktine enek wong sing nyediani kendaraan. Terus ditumpaki wong akeh. Terus kemudian iso dada-dada ngadeg. Aku ya roh mau ning gurine kok aku yo iso ngene barang. Bae yo selfie ra karu-karuan. Niku gara-gara enek wong loman. Wis gawe mobilku mlebu kabeh. Budal ning jamaah An-Nadiriyah. Siap ngoten. Niku gara-gara barokah wong loman. Ngeten iki nek gak enek wong loman, ra mungkin arek nom-loman iso nabu terbang. Makanya kemudian disediani terbang sing nukono sapa? Wong loman. Sing nomor 3 garai sebab kuwate majelis, kuwate selawatan niku nggih menika wontene para pewaris nabi, para habaib, para kiai. Oleh karena itu kula kali panjenengan indahnya dunia ini niku ternyata ana 3. Siji krana ulama, loro krana hujan Jawa. Wau dalu Jawa to nggih. Ya, alhamdulillah saniki terang benderang. Waduh. Sing nomor 3 inggih menika ana imam sing adil. Lho ngoten. Niki anane ulama kula kali panjenengan iki lho sapa enak ketua ta wong sakmene kae lungguh ya gak obah ya gak muring-muring. Sebab napa? Sebab panjenengan menungso sing awale angel-angel aturane bareng ketekan ulama, bareng ketekan bayai nasih, Masya Allah jenengan ketoto, ngerti kalimat la ilaha illallah, ngerti salat sak sembarang.
Laulal ulama kal bahaim. Nek gak ono ulama, wong ku persis koyok binatang ternak. Angel aturan. Makanya niki mboten angel blas. Mesti nek numpak sepeda motor mesti solawatan. Alfu alfi sholatin. Masih buanter kaya apa ya? Alfi sholatin. Sebab napa? Ya sebabnya ana solawate kok. Jenengan dituntun kali dididik kali para alim ulama. Kuat jamaah nadiriyah kuat ana ulamae. Nomor 4 ana para petinggine, ana Pak Polisine, ana Pak Dan Ramile, ana Pak Bupatine, misalnya ngoten sedoyanipun. Niki cara pemerintah kemudian gak mengizinkan panjenengan, ya mboten bakalan istiqomah. Makanya ana banseri barang, banseri sampeyan tingali, Masya Allah. Niku sing mahal yang paling suwe ya banseri. Ngadeg terus ya kan. Nggih. Sing nomor 5 niku sing tidak boleh kita lupakan. Sinten niku? Para pemuda maupun pemudi. Pemuda dan pemudi niki sing hebat sehingga kula kali panjenengan sami sing sepuh iso ditulungi karo sing muda maupun mudi. Lah ngeten iki carane ngapalno gampang. Ayo bareng-bareng takjak ngapalno panjenengan kanthi lagu. Ayo bareng-bareng. Sholatullah salam ala toha Sholatullah ala yasin ana 5 macem perkara dadi kuat majelis kita. Sampe eling-eling ya. Nomor 1 niat temenan, nomor 2 ana wong loman, nomor 3 nomor 3 para kiai, nomor 4 para petinggi, nomor 5 pemuda pemudi sampai direwangi durung rapi. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Insyaallah niku gampang diapalno, mengke kondur ketemu bapak arek-arek mau ngaji khol to. Nggih. Terus entuk apa? Al-Fatihah. Lah terus mau jerene HUT Jamaah Nadiriyah entuk apa? Entuk lagu apa? Ana 5 macem perkara. Insyaallah bojomu mingkem dadak. Muga-muga dadi keterangan sing manfaat ngapunten sanget nggih. Barokah Mbah Yai ingkang rawuh, barokah para habaib ingkang rawuh nggih. Ngapunten, burung dara burung nuring terbang tinggi di Singosari. Lama sudah aku menanti belum juga keluar kopi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula dipun perintah kali Gus Robit, kula maos sholawatan panjenengan nggih sorban keliling mengke panjenengan sedekah nggih. Sak kata-katae tambah sae. Mengke insyaallah ditasarrufkan secara benar dan kula yakin dateng para Gus, para kiai. Nggih, disiapkan sedayanipun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Shalawat anu. Napa? Anu mawon Rejab nggih, shalawat Rejab. Allahumma barik lana. Ayo mumpung bulan Rajab. Fi Rajab.